Mas, lingin entok gambar perabot kowe ngaten kok nang kene gur arep emas. Nyanyi kok karo kaya keruk-keruk kaya ulur jagung. aku ya aneh. Kowe jane sekalor apa pitu iki nang. Ayo wong jenenge ciri kasih dhek iki tak dandani ya ora iso. Dijari irapet ya digarke meneh. Sumuke mergane. Dikipasi ngono kuwi tak kipasi aku nek sumukne tak kipasi ngene iki nduk aku nek Lek diwalek dadi lekek. Lah ya kelek mau lho. Nek lakek aku sampean wong lanang mesti ngerti. Sugeng dalu Mbak Apri. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin. Dalu Mbak Limbuk. Waduh, suarane jan nyenengke ning ati. Agek munggah diceritani wong tetak. Ra ya ora paham nek karo kowe. Kok ora paham piye? Tetak nomor 1 dingenekke, tetak nomor 2 di lah kowe dhisik piye? Tetak nomor aku mung dikerik kunir. Kerek kunir apane? Dadi ki ra mudeng kaya ngono kuwi, mbok dipotokke to, Nduk. Dipotokke ora. Ya mung jenenge cerita ngoten. nek kagem piyai kakung ra harus itu wajib. Apalagi yang beragama Islam itu harus. Nggih, mergo kuwi nulat Kanjeng Nabi Ibrahim nek mboten klentu nggih. Yuswa 80 tahun katem ben dipun supe. Nggih. Terus dadi pinaringan putra Nabi Ismail. Nggih. Mbak Mimin ki pinter nek kon sejarah-sejarah ngono kuwi. Oh, nemu sak gaduk-gadukipun kok. Nggih. Kapan lho kalian panjenengan? Apa? Kapan? Kapan piye? Kapan? Kangen. Oh, kula kok mboten. Mbok yo gawe senenge ngati wong liya kira ya. Oh nggih sami Mbak Mimin ngono wis penak ning rasa nyenenge wong akeh. Lah mung kula nggih ngono tok wis ra apa-apa dadak. Aku lho mboten. Kawe dhisik kok ora berhasil lho kowe iki. Lah kula niku wonge ora tau goro, ora kepengin goro niku dosa kok ya. Manut karo ati kula nek sampean kangen monggo nek kula ora kok. Niku tak gawe kepenak. Iya. Ora apa-apa wingi kono ki lali karo aku. Lah nyapa? Kesuwen nyuting angguk ki lho syuting ora tarine gerkene mudhun terus. Channel alah kok ya sempat-sempate. Mbok kowe nganggo sandangan. Lah penari sak jagat kok sing disyuting mung siji kuwi iki nek ora ndek kerentek apa-apa ra ya ora mungkin. Ora, jangan salah. Kula niku ning pinggir panggung, terus angguke niku nyedak sing jeneng angguk jarene niku nek kacamata terus wis kesurupan to. Niku nyedak-nyedak dhewe ora kula sing nyedak. Dados kersane angguke niku dislupi ngoten. Dislupi. Mbok kowe nganggo sandangan angguk. Apa nganggo ngono wae sesuk kok cedak-cedit ngono. Lah ya ning wulune dikerok. Ngah ngono kok wingi kan agek 3. Kula bakal lemeteng 10 sasi 10 tahun. 10 sasi ki 10 sasi nggih. Nggih. Wala ono wae. Waduh ayo. Alah. Ya nek sing jeneng bintang tamu saben bengi piye iki mesti serangane bangsa batuk. Engko bar batuk kuwi terus bisu. Ampun jenengan kok bisu lho. Kok bisu lho, Cik. Utangku gergarek kurang 3 sasi, Nduk, melu Pak Semna terus. Kuwi ngoyo nglangut ngono jak kurang 24 iki tak gencer-gencer terus kurang 3 sasi. Apane? Utangku garek 3 sasi wis lunas sesuk. 3 angsuran meneh. Wong kok mbok wis ra gagas utang kowe iki ning lho penyemangat kok wong wedok kene babakan utang ki ndagi kok. Kowe kuwi kondo utang Mbak Tatin kuwi Mbak Mimin nyebrak seminggu kuwi nyebrak utang seminggu ngono dadi 3 sasi. Wong wedok ki wasis kok ya. Wasis kok ya. Tuku mie ayam ngono. Pak tak tuku mie ayam sik. Itu androk, itu apa-apa. Androk bareng. Wis rasah didandani. Lutung kasarung niku kamandhep niku kakung. Oh, nggih. Lah kowe iki ora lanang. Iya. Aku dapukanku ki dadi putri saka Pasir Luhur. Bah, kapien. Bungsu Cipta Rasa. Sak kok Pasir Luhur ki Parangkusuma lho. Lah nggih. Kok terus arahe mriku Pasir Luhur niku daerah mriko Pasundan Pajajaran. Oh, ngaten. Mas Mantri pikantuk salam saking Pak Sigit rencang panjenengan kuliah. Sigit sapa? Sigit Pak Guru ki lho sing gender-derek Pak Tomo Pandoyo. Oh, yalah. Kae kancaku dolan dhisik.
Sampean ki tak awas-awaske ketoke sosok kok saya mirip karo Mas Mantri ya nek tak awas-awaske. Ngono kuwi. Nek ngono ki hukum Maksudnya mirip lo sing ngendang ngono ya. Hukum alam kok. Dari wah anake ra trimo aja to Pak aja. Anu, iki kenal ibu Mamah Anyar gelem ne. Bobok iya mewangi pake. Anu sangune kurang rat anu jegokke Budhe. Lho ra gelem kok. Oh ya wis bapakne wing kok tak sangoni ya. Dalam bentuk yang berbeda. Wah, mbok kaya apa? Iya priya dewasa karo wanita kulina dimangsa ki ra ngono. Kulina dimangsa. Ya ora apa-apa kemampuane sing penting perhatian kasih sayang arep ditumpakne mobil nek ra tau ditu anu kasih sayang ya padha wae. Ya. Ora apa-apa ngombe SPP. Sekaret karo bunda. Ketoke kae piyai sing numpak plat AD mau ketoke. Ngarepku rak ana mobil plat AD MD iki saka Klaten iki mesti aku. Ono mesti ana sing bengok. Daworke wedhus berarti mentok kok sampean. Kok ya paham. Blantik tenan kok ya no. Iya. Aku tau rono ki masuki men nganggo kathok cekak kae diceluk lo ponakane nang mburi omah. Lek. Kok ponakan to? Niku wedhuse kok. Oh, to aku kira kene nek ponakane pirang-pirang kok lak-lik. Benjang peresmian kolam renang penyan kedah rawuh ten Gugu kula lho. Gawe kolam renang. Ya sok kolam renang. Ijen. Wah, luar biasa. Menika gazebo Nggih. menawi penyan badhe transit, wingking menika joglo kalian kolam renang. Wah, Terus menika untuk umum tidak dipungut biaya. Mbok jenengke apa kolam renangmu? Tirta Glugut Kencana. Lah ngisor dapuran pring kok. Dadi nek adusku ora resik malah sik-sikan. Ya ora apa-apa sak-sake kok ya ngono iki biasane nganggo jeneng wilayah kok ngono. Tirta Glugut Kencana. Kuwi sing berhak nganyari Pak Seno sik diresmike Pak Seno. Kok ngartok injen. Mengke kula anduki. Amah. Nek gatel ora apa-apa mong kuwi pangajabku kok ning ngukurke aku. Pancen wis tak ner kok. Kok modus kita wong wedok iku iso golek selah. Nek wedok prejengane jenengan ki nek ke Pak Seno lagi iruh kala menjinge jenengan wis gila kok arep piye. Ya ora, nek ditutup nganggo wajah Luna Maya ya kono ya kersa. Ora kulang dalan to ya wong tresno iki 1000 dalan kok. Cara alus apa cara mloho? Nek sing mloho kaya ngapa? Mloho aku langsung cul ngono kuwi, cara alus ya kowe ngerti dhewe. Mubeng omah ping 10 ora nganggo apa-apa. Nek ra jabang bayine Seno Nugroho ora katut mimin delokno. Lah iki kok terus. Lah kowe karo masamu mbong omah ping 10. Ora nggo apa-apa. Ora nggo apa-apa njuk rumah sama aku ora ngerti duwe cara ta. Kampung tak lumpukke kalau ana wong edan kaya aku. Dikentong kono aku ngono. Gagal kowe. Malah rung sida ndaren wong golek sugihan. Guluku gatel ora mergo watuk kok, Pri. Lah nyapa? Penyesuaian. Kok penyesuaian? Iki lho bandule lho, penyesuaiane lho. Lah gurang kumuk kok dadak. Ketoke penyesuaian guluku ki lho kok gatel kok kulite kok iku ora jero kok. Lah gatel ki gembreng kok 15 gram anyar penyesuaian dadi ning kulite anu lho. Mulane gatel kok ora mari-mari. Wong kok pamere kaya ngono lho. Mak tak obani bat watu kok ora mari. Mula kok mlakumu rada ngene. Lah iya kok rada wungkuk ngene. Abotan mergane. 15 gram tenan kok iya. Rasane Mbok penyesuaian ya kok ora langsung plek nang kulitku ngono ya mas-masan ki apa mas tuwa kok marah ya dadi. Piye mlakune piye? Lah Pak Seno ngawas kene liyane lho dukun. Ya tak matke tenan jebul ya ming ganjelan gombal tenan. Sabar nggih njing ben nggih kagungane panjenengan iki. Apane? Menika Rasudi. aku Pak Seno. Dalang kok ming dicawisi kaos kaki. Iki ya piye dalang kok mbok apusi gombal iki. Tapi nek jeneng wong tresno harus diperjuangkan. Nek mbak basan mbok neng leng semute diperjuangkan. Nek wong aku tresno ora gelem rekoso, ora gelem memperjuangkan itu tidak cinta. Jadi cinta itu butuh ditolak ono kipo-kipo nek aku tresno tak perjuangkan. Nek belum jangan katakan putus asa manakala kamu belum memperjuangkan. Ora mung babakan tresno, pekerjaan ya ngono.
Nggih. Alah kok nyambut gawe ngene wis tak rewangi ibadah ora sugih-sugih ora ngene-ngene iki lho. Kuwi berarti kamu belum siap menjadi petarung yang tangguh. Itu berjuang. Pepalang itu semakin membuat kamu semakin paribasan derajatnya sansaya tinggi. Tapi nek yang mudah-mudah saja itu nanti manakala jatuh dia sulit untuk bangkit. Nggih bener niku. Kanca-kanca perlu dirungokke. Kudu gawe petarung sing tangguh. Kesel kaya ngapa dipeksa. Aja nganti pati-pati nek tangane rung digib. Saking kesele wis kakak-kakak ngopo. Lho kanca-kanca iki ora tanggapane diarep-arep bareng ana tanggapan blandreng ngresuluk. Ra itu. Kudu semangat. Lho nek apa kesel disyukuri nggih, Pak. Disyukuri, semangat disyukuri kanthi ati seneng, kesele ora krasa. Ya pijet to ora apa-apa, kuwi saranane kok. Tak pijeti apa piye? Lah, wah, rumangsaku sing mbok ner sapa jane iki? Oh, saiki ya rada bareng kanca-kanca tak kandhani Mas, apa blandrengan adusi sedina ping 3 ya goyo saiki resik-resik ora ana sing ngelek. Mas Solikin ya wis resik saiki. Saiki patut wis dijak jagong ya wis patut saiki. Zaman dhisik urung patut saiki wis patut. Niki sithik ning nyelekit lho. Kenang kok dhisik nang patut kok. Wonge bagus ning cerobo dhisik lah. Bareng tak Mas resik ayo kumpul Pak Seno ki jaga prajane kanca-kanca nggih Mbak Mimin saiki wis patut manis lho. Manis-maniske. Bojone semeteng meneh lho. Apa ya? Meteng meneh. Apa ya? Saking manise ngono pengaruh lho ngono kuwi Wan. Lho, kadang lek melalui penataran do ngantuk. Lho, tenan. Lho kula niku ngalem niku anu kok itu lahir batin kok saya enggak. Kula mboten gawe-gawe. Sampeyan niku mangkane mbiyen nuwun sewu, sampeyan kelingan apa mboten? Niki fakta lho, Mbak. Nggih. Nalika ketemu pisanan kula takoni, "Jenengan teng mriki pinten sementen?" Terus piye kedua, jenengan mangarani sementen, kowe malah wedi. "Ampun, Pak. Kinggilen mboten." Ngelmu sampeyan patut didol semonten. Yo saiki nyatane luar biasa lho. Kemayune. Nek saiki genah larang tenan. Nek dhisik kowe kan larang. Larangane agama nek dhisik. Saiki larang tenan. Iya, iki nyelekit ya. Lho dadi kok omongan intinya hidup itu mudah. Ning aja digampangke, jangan mempersulit. Iya. Wong urip ki gampang sing marai simpel. Wong hidup itu murah sing marake larang ki gengsine menungso. Kae tuwe pengin, kae tuku mobil pengin padahal rung mampu. Engko wayahe ngangsur, iso ngangsur anake ra kopen, bojone ra kopen, mung golek wah. Nyandang pengin hebat. Sing penting patut wayah jagong nganggo kaya ngene, wayah dolan nganggo kaya ngene, wayah ning sawah nganggo kaya ngene. Sing penting atine resik. Atine resik. Nek tanggane enek sing duwe apa-apa rasah iri ngono kae. Ana tanggoku ki tuku kulkas awake adem panas. Tanggane tuku anting-anting gulung kuming. Tanggane tuku mobil jundil-jundil. Tanggane tuku kalung gulung-gulung. Kae tuku kulkas aku nek ra ndek es iso njaluk. Tuku mobil mbok ono anakku masuk angin arep ngeterke nang rumah sakit rasah nyewa budhe nyun tulung ngampil. Ra penak to. Nek rasake ya oke-oke ngonten niku kok. Kula niku ya sok tumon piyai ngonten niku. Tanggane tuku mobil. Gandeng ora iso nututi tuku mobil terus kowe ngerti ra kayak saben bengi metu kae iki ngepet. Mati yang rasane bangsa kaya ngono kuwi. Lah kae iki anu nek kuwi iso kes to kuwi sing dipakake sok kuwi anake sing ra gelem dipakake. Nah ana sing ngono kuwi. Kuwi nek iso tuku kes. Nek utang ya aja digrenengi. Alah kuat pirang sasi 3 sasi ditarik dealer. Nunggu mopo. Apik dilurui. Nek jane ketoke rupane wong wedok sing wangun ngonten niku mung rupa sampean. Lho, menika fakta lho. Nggih. Mulih ngaji wae mesti ora grenengan. Piye? Yu, lek ngaji mae tok seneng apa mulai katan ngono ki. Anu ngarepe tok ki, lho, mburi aku manan apa-apa, panitiane lho, ngerti pengajian jamaah akeh kok ngepres. Mburi mulai katan blas wedang sak cerete ra etuk. Kowe iki arep ngaji golek ilmu, apa kowe arep golekmu gibah, golek tambah dosa. Mula sampean aku le gumun ki lho. Sampean iki cangkemane kok padha ngono lho. Lah kula ngerti iso persis tenan. Iki jane ibu-ibu iki golek amal, golek ganjaran, golek ngilmu apa malah ndeder dosa. Lah nggih. Lah kan dikembalikan ke niat awal to. Niate nek ngono wis dadi niate. Nek priyayi mriki mboten enten ngoten ku. Ngaji ya ngaji nang gereja ya nang gereja, nang pura ya nang pura. Upama ana ya 1 2 3 4 5 6. Kok apa? Oke malah nggih. Menika wonten pamundutan caping gunung Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya diaturke. Kula aturke sing gagrag Madura caping gunung. Oh, nggih cocok.
Yo, Mbak, anting lambang sih. Anting lambang sih ya, Nak. Mesem sik ora mrengut. Nah, iki ora mrengut ngantuk. Yo, alon waduh. Iya. Nggih, Pak De. Lah iya, iki ya dadi blesteran. Blesteran pripun? Sampeyan wong lanang nyandang wedok niki wong wedok polahe kok wong lanang. Mbok delok nilai melangkah ra kaya wong kaya genthu terminal. Apane teng ijolan apa piye teng? Apane sing ijolan? Ijolan perabot apa piye nek nu? Kenekan ye. Yen aku portable kok, Nduk. Cah lugu. Iya. Nggih. Lancar to Nduk kuliahe? Alhamdulillah. Wis ora njaplak meneh. Wis ora jiplak. Ora Kau ajenge maju to nyanyi. Terus lagune kula dereng hafal. Itu kan Pak Sino mboten ngertos nek kula jiplak niki. Pak Sino ora ngerti nek jiplak ngene iki lek. Iya. Cah kok ndagine Ram. Ya, dibawani caping gunung cara Madura. Ya. Ya. Madura. Sing tangan iki sing apik, sing ngene ngrayung apa nyempurit ngene apa piye kok ngene iki kaya wong gendong intuk kowe iki. Intuki napa? Intuk kuwi tuyul. Tuyul. Dadi bocah cilik kaya bayi gundul njukuki dhuwit jarene wong aku ya ora mudeng. Gedene niki. Kok gedene iki to macem-macem. Kaa darani aku iki kula kandhut darani. Sopo sing ngonek ke anakku? Niki wae lho, niku Kurang ajar. Intuk iki sing njero weteng iki ngoten niku Kuwi sing dikandhut Mbak Mimi. Mang dikake Kang Mas kula mboten trima. Darah dagingku. Kuwi sesuk laire luwak. Kok malah anak-anak garangan iki piye? Lah adae gur kok ngono arep apa? Apa mergo legane galengan ki ya, Pri? Anu lek gawe pangani lho, lek gawe pangani lho. Aku rak kliro prihatin ning sawah dadi iki mangan sak panganane weton sawah kuwi lek gawe panganan nggo ngirim garwane iki lho. Ayo Ting, ngendhak aku mah kewirangan Ting. Nggone akeh kok ning galengan. Ngono kuwi anyar. Ya. Ora apa-apa. Lek kowe ngerti ra? Nganggo saya. Sing ngatur pernapasane anting ki ning ndi to? Ning kelek, Mbak. Sirkulasi ya. Nek larase dhuwur ngono rada digarke. Nek dhewe rak beda, nek dhewe rak ngempit karo megar. Nek laras dhuwur rak mingkuk. Nek laras gedhe terus megar ngene. Nek anting ngene. Emang kok iso megar mingkuk? Kok emas? Lho, bocah lugu ngene iki lho. Bocah lugu, aja salahke. Nek karo kowe arep ayu Mas karo aku mau kandungane niku lho. Karo ngono aku isine niku ngerti nek aku meteng lah, nek kowe ngerti nek lanang. Wong lugu ora iso diapusi ya lho. Yoga-yoga tak apusi kene tok garit ngono jek percaya. Yoga-yoga nek iki cah lugu. Kok tiwas gelungan lawet jam 6 kok emas. Kelentu. Lentu aku lho. Mas, lagi entok gambar perabot kowe ngatak kok nang kene gur arep emas. Anu nduk tutupno, becik kuwi wong jujur ki apik. Jujur itu meskipun menyakitkan, tapi lebih baik daripada kita indah nih kebohongan. Sukime entuk dalan terus Selama ini aku yang selalu teraniaya. Kowe membuka mata hati konco-konco lan penonton sing sejatine wedok murni sejati. Sapa? Jenengan. Lho. Sansaya gede, sansaya gede. Lho. Mlaku rene. Lho.
Lho. Malah kuntilanak tekan deger. Iki cacing pita ya isine. Ayo nah. Mon memajang kon keruk jenur Nganggo dikeruk barang. kuning ratin Suarane anting apik ya, Lek. Suarane anting apik ya, Lek. Ya, apik to? Apik to suarane anting? Ya apik suarane becik. Lah iya. Suarane apik, anting becik. Ger tekonmu sing bosok. Wong kowe dilo-dilo dehidrasi. Nggo watuki kene gorokane kering gatel mundur. Karo ngombe nek ngantek aku paribasan ning kene mandek ning kira gelem mlaku piye? Ya wis Wis seneng gege patiku. wah banget. Lho. Lah kene diceluk Mas kowe malah bahagia kek Mas. Ayo. Nduk, budhe tak ngombe sik, Nduk. nggih Suarane anting apik ya, Lek. Madari. Kok do sirik to? Ya. Nyanyi kok karo kaya keruk-keruk kaya ulur jagung. Lah, aku ya aneh. Kowe jane sekalor apa pitu iki nang. Ayo wong jenenge ciri khas dhek iki tak dandani ya wis ora iso. Dijariki rapet ya digarke meneh. sumuke mergane itu Dikipasi ngono kuwi tak kipasi aku nek sumukne tak kipasi ngene iki nduk aku nek. Engko tole masuk angin lho engko. iki lanang apa wedok Wedok, jenengane ketok wetenge kaya ngene kok ya. Wedok. Ki rahime ngene iki, rahim. Dadi nek 3 bulan dalam kandungan itu udah dimasukkan roh. Lho nek sebenarnya kan ruh, nek jak durung kan ngagek kaya jenenge kaya gumpalan darah. Saiki wis telu mlaku, dadi wis ana ruh ning jeneng iki dadi. Wis do ngurung weting, telu mlaku. Dadi kuwi telu kuwi bayi ning jero wetenge Mas Mbak Mimin kuwi wis Mas Pak De piye malah muni Mas Meteng kok. Mbak Mimin kuwi wis mlaku-mlaku, telu mlaku soalé. Kok sok mlaku tekan cengel barang kuwi nggo. Ana jenis kelamine apa ngono wis bakal ketok ngene iki. Ayo. Suarane pancen bocah iki jen ngono kuwi penuk banget. Cetha ngoten nggih artikulasi. Jin. Karo muni jine karo noleh ngiwa. Jin. Mas Jin Padake bangsa halus. Semangat ya, Nak. nggih Mas Nah, wis pacar rung? dereng Dereng golek
Nah, wis Sukimen armari gitu. Ora apa meneh duwe ora apa-apa nggo penyemangat. Nggih. Penyemangat ora apa-apa. Nek kuliah digoncengke ngono ki ora apa-apa. Nek kesenggol geger ngono ki ora apa-apa. Mosok wong lanang goncengke ora entuk apa-apa, ora mungkin to. Lah saiki wong lanang jajak jajan mie ayam ngono ki nek sekedar jajan mie ayam ora apa-apa, ngejak kancane. Nek dijak lu wong loro. Nek karaoke? Ora apa-apa, anggere kancane aja wong loro. Ya, Lho, karaoke itu seni lho, wong loro lho. Upama kowe karaoke karo Denko ki ya ngejak sapa ngono. Dadi aja mung dhewe ngono ngejak kanca. Iya. Den. Panas udan. Wah, kok terus menyakitkan lho, ra krungu lho. Piye to, Ting? Ora ya Mas ya. Mas. Malah ra gelem ngoe. Asik. Iki upama Denko iki dijak ngadeg sisan ngono ya apik kok pisan. Oh alah, kok ya aja kaya ngono to. Mung mergo perkara pribadi terus marake pas dulurane cerah ngono. Lek jarene Denko ki nek dadi yang anting kok anting nek arep ngambung kono kangelan jarene ngono. Lah anting rak cendhek Denko dhuwur. Alah ra apa-apa. Aku kan karo pacarku dhisik ya ora apa-apa. Ngono ki nek selekar padha dadi padha. Iya ta. Sukimen omongane san. Ngelekar to. Wis gak wis kowe rasa ngurusi mereka. Ucike, tak omongi to. Iki bocah ora dong. Maksudnya wis istirahat bareng-bareng ra ya padha ambruke ngono lho, Nduk. Ora kok piye-piye ora. Oh, jejeran bubuk bareng. Ya ora kudu bubuk bareng, dileti apa ngono. Kok bubuk. Lah piye nek ngukur? Aduh, ngapa? Hah? Nek ngukur piye? Nek ngukur piye to? Maksudnya kan nek bubuk bareng nek jejer Diukur kok nganggo lagi meteran. ngerti to. Ngerti kuwi dhewe lek padha wae, tapi nek ado-ado kan ra iso. Ra iso ngerti ya dhewe. Sampeyan paham ora? Ora, piye to Nduk kok an ya sebenarnya dikira-kira dhewe. Apa dipraktekke piye apa menaku bubuk ngene. Terus Iki kowe iki nek gembol HP mbok ra ning kono. lah piye? Lho, cah cilik kadang ngene lho, Nduk, nek mung teori tok. Mung gunane SMK ka siap kerja ya ngono kuwi mergo SMK ki ra mung teori ning prakteke ya ana ngono lho. Kadang kala ada yang dengan teori dia sudah wis nyandak pemikirannya nah ra diimplementasikan langsung dalam kehidupan nyata paribasan kadang sok bingung ngono ki lho. Kok anting ki masuk kategori sing bingung apa langsung nyandak ngono lho. Kula bingung lek nglekar. Ya sengko lho lah piye iki nek babakan kok aku malah bingung aku pri kanggo sanepan Anting. iso. Esuk tak jelasin nang omah. Jenengan nglekar? Heeh, wis. Oleh sinten? Ayo sak-sake. Macem-macem. Ayo. Macem-macem. Panas ojan ling-aling sayang. Ya ora iki. Panas udan aling-aling sayang. Capek. Gunung. Ya, coba saiki sing misuwur Denko. Ya. Ten mriki napa? Maksude alon pripun? Alon ki pelan-pelan. Lah nggih, napane sing alon-alon? Misuwane mau lho. Wah. Kok aku ora paham to. Getem aku ngono. Nadian. Make Oh, binek Make binek. kalaben. Makek binek kelaben. Makek binek kelaben lakek. Lakeki laki lanang. Nek ten Madura lanang. Oh lakek ki lanang. Tapi angger Pak De muni ngono kuwi mesti do nggugu sampai saiki aku ndak ero. Oh, ora ngerti artine. Jelaske, Mak. Ya, dupi lah piye ya? Mak Nek lakek ki ya lanang, nek lekek-lekek aku mudeng. Guyune kuwi lakak-lakak ya Nek lekek iki kelek to. Kuwi diwalik. Kelek Diwalik dadi lekek. Kelek diwalik dadi lekek. lah ya kelek mau lho. Nek lakek
Aku Sampeyan wong lanang mesti ngerti. Mutar. Ngapunten, jenengan lagi hamil ayo. Arep nesu kowe cek bocah, nek ra nesu kaya bangetan. Dak darani aku. Ngunduh wae Pakarti. Inomane song banyu song. Ora dong aku ya. Yo. Sepiro? Mene. Numenason berse Ya. Mengkis-mengkis aku. Wong cek enom kok mengkis-mengkis nyontoh Bude Mimin ki lho.
Pripun Budi? Yo manajemen waktu waya istirahat, waya olahraga. Nggih. Heeh, ora olahraga wah tinggo mangan sing akeh ora perlu. Dadi skala prioritas ya, Nduk. Kowe isih nom jangkamu isih panjang. Kesempatannya masih terbuka lebar untukmu berkreasi. Nggih, Budi. Iya, teruske. Napa Pak De? Ora apa-apa, nguyang-guyu kok ora entuk. Ya anggape aku mayang kon bersengu terus. Dalang guyu kok disengeni. Iya. Ya wis menggeh-menggeh ta? Ya. Mboten. Diangkat, Nak. Ayo. Syukur bisa